Aku tak pamer sik guys ya. Esok mau aku budal kerja, terus nih pinggiratan kan mau bakul klambi lah aku tuku. Aku tuku ini sayang sak menika 100 ente, udah pantes sepura iku. Iki mungkin 100 ente sayang ya hargane. Pantes sepura sayang. Pantes sepura. Iki 100 ente lho ya, 100 ente sak menika ning pinggiratan lah aku tuku. Pantes sepura Mas? Pantes apa rasa mendarah pantes itu kok no kari nyawang kok aku mangsaku geding aku pantes napa buatan Mas enak deh enak Mas madang guys madang sawangan sak piring melek lek imbu sego sawangan sak piring melek ya lek aku tuku manis 7 kono maksaku karo blendrang terong Mas sak menika terong bakal yukat ki penak sekarang terong ya wes Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dari daging.